sing napa niku sing rusak tatanan hukum iki wong pinter apa wong goblok? Wong pinter to nggih. Sing meresahkan masyarakat, sing bingungne masyarakat iki wong goblok apa wong pinter? Wong pinter to nggih. Lah wong goblok wong mikir nasibe wis bingung kok. Kok mikire masyarakat niku wong goblok. Semuanya wong-wong pinter kabeh. Termasuk apapun wong pinter. Lah wong pinter nek mboten ngati-ngati selalu kena godaan setan maka akan menjadi keblinger. Mulane sing apik ayo dadi wong goblok tapi goblok sing barokah. Lah teng mriki niku dadi wong goblok sing barokah niku angel, Pak. Mulane nek dadi wong pinter ora semeri dadi wong pinter. Kabeh gitu wong pinter. Ning wong pinter krana ilmune napa raneng manfaatnya tidak paham dengan bahwa adab itu lebih tinggi daripada ilmu sehingga hidupnya akan menjadi buta. Walaupun sudah menjadi pejabat sekalipun bijaksanaannya tidak pernah pro dengan rakyat. Liyane nusahne rakyat nggak ada lagi. Gitu mboten. Tapi mang bayang nih, negaranya awak dhewe prihatin Bu. Sekarang tapi mang bayang nih. Bapak-bapak sekalian kepareng matur biasane salame Pak Lurah kuwi karo salame Kiai mandi salame Kiai. Rak nggih to? Nggih to Pak Lurah? Roduka salam sodako, salam niku kalebu sodakoh, maknane salam niku andum slamet. Lajeng hukumipun ingkang salam niku sunnah, ingkang wangsulan hukumnya wajib. Iki mengke nek sing rawuh kabeh nganti ora wangsulan salam saya, mongko pada hakikatnya tidak ingin selamat. Ke Surabaya naik pesawat, yang jawab salam saya semoga selamat dunia akhirat. Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangsuli salam kula tak dongakne muga-muga selamat donya hadal akhirah. Muga-muga rezekine lancar. Muga-muga sing diutang ndang padha lunas. Allahumma. Alhamdulillahi jamingi ning amila wal khairu wasarbi Sayyidina wa maulana Muhammadin sahibis syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusidah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abdu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qallallahu ta'ala fi kitabihil karim wa ita'atanna rabbukum la in sakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Al-ayah amma ba'du. Saudul Fadil sepindah tadim kula wonten ngarsanipun para yai, para alim ulama, para masayih ingkang tuhu karo dhereke sedaya resat doktonipun, wursita adinipun, maukhidho hasanahipun sarta fatwa-fatwanipun wonten ngarsanipun para pepunden, para pini sepuh aji sepuh ingkang nganggung mastuti ingkang pono ing pamampas mewah lebjo ing pitutur aji mboten katalumpen sedaya dumateng pangemban-pangembaning praja Satyen Negari mikang minangka pandang pandunge kawula dasih ingkang tuhu kawula dahat tresnani ugi para sarjana sajroning budi ingkang hampekber budi dharma bil khusus akina billah sakibat dakwah wal walimah panjenenganipun Kimbau Reksa Desa Praga, panjenenganipun Simbah Lurah Prabu Anom Sutresno apa Sutresno ingkang sampun kepareng rawuh di tengah-tengah kita dengan bahagianya menghadap ke selatan karena mempunyai keyakinan bahwasanya setelah jumpa saya niku wau langsung memberi amplop kepada saya, maka dari itu saya memandang sangat wajahnya sangat bahagia, pertanda dia akan
mendapatkan barokah. Bapak Ibu sekalian, sedaya para panitia pengaosan wekdal menika ingkang tuhu kula hormati lan kula takdimaken karena semua adalah saya anggap para pejuang Islam. Tidak lupa rekan-rekan barisan Ansor Serbaguna yang selalu berseragam. Biasanya wong sing korupsi kuwi seragam hanya satu ini, barisan Ansor Serbaguna yang tidak bisa korupsi walaupun berseragam. Nggih napa mboten? Wis diarep korupsi apa wong arep tugasnya dadak urunan. Dadak mbayar. Santriwan santriwati Jamiah Sholawat New Putrawali yang saya banggakan, yang paling utama dan utama sing tidak kami lupakan kepada beliau yang terhormat dan saya hormati, operator sound system. Niku biasane acara sebesar apapun dimanapun operator sound system ki jarang mendapatkan penghormatan. Nggih napa mboten, Bu? Padahal niki kunci utama. Miftahul jannah la ilaha illallah, miftahul hajah sound system. Kuncine swarga niku la ilaha illallah, kuncine setiap hajatan sound system. Betul? Cek. Jalaran sing diundang niku Kiai ampuh, selawatane ya ampuh, kabeh sedaya para rawuh sedaya ning nek sone bodol kabeh ora dadi abrakan. Bapak Ibu sekalian, sadereng kula matur, kula yakin nek jenengan nyawang kula ketoke kiai niki wong paling hebat. Nggih napa mboten? Ning kula nek mboten diundang panitia ndak ada artinya sama sekali. Berarti kiai ini karo panitia kan luwih hebat panitiane to nggih. Lah, panitia niku kalih kiai niku ndak ada artinya sama sekali. Nek jenengan satu pun tidak ada yang rawuh. Lah terus arep ngopo? Sok ngono, kiai karo panitia iki ora ning artine luwih hebat panjenengan si kepareng rawuh. Nggih napa mboten? Terus pungkasane sing luwih penting lan wigati, kabeh rawuh kabeh semua fasilitas terpenuhi. Ning sound system iki ora muni. Bar pasar ora kanggo abrahan. Mulane tukang sound system tak hormati. Biasanya tidak pernah mendapatkan kehormatan, mesakne ya kala mangsane ngono kuwi. Padahal sekali salah niku kabeh pandangan fokus yang sound system. Benging pisan niku mawon. Mesti pandangane konsentrasine si disalahne mesti operator sound system. Betul? Bapak Ibu sekalian, dalu menika kula dalah panjenengan sedaya sengaja dipun rawuhaken kalian panjenengan sami segenap panitia pengajian akbar dalam rangka menyambut HUT RI ke-81 dari Karang Taruna Muda Harapan dengan moto ini tadi Indonesia napa Mbak Lurah? Berdaulat, adil dan makmur. Temane apik ini. Nun sewu Bapak Ibu sekalian, pesan saya yang pertama, seorang pendengar yang baik pasti akan menjadi pembicara yang baik. Betul? Wong urip nek pengen diajeni wong liya ngajenono wong liya, nek pengen dadi wong sing terhormat ngurmatono wong liya. Nek pengen sampean omonge digatekne wong liya, nek neng wong ngomong ya gatekno. Nek pengen kowe ditutuki wong liya, Bapak Ibu sekalian, tugas kula teng mriki kula mboten pamer dalil, kula mboten pamer paseh-pasehan ngaji. Ning tugas saya adalah jenengan sing rawuh pertama atine kudu seneng.
Nek wis seneng kula yakin ilmune tambah, atine seneng ilmune tambah, kula yakin mesti iman lang takwane akan bertambah juga. Betul? Nah, teng riku mula tugas kula sepindah gawe seneng atine sedulur, ping pindho kula menghantarkan ati lan niat jenengan sing maune wong sing elek ben dadi wong sing apik, sing Islam abangan ben dadi Islam secara kafah. Dadi kula menghantarin jenengan niku ndudoni dalane supaya leh ngugem ngrungkepi agama Islam niku betul-betul mangkat saka hati yang dalam. Krana agama kuwi ugeman nek mangkate ora saka ati, akhire dadi wong Islam sing boten kafah, tidak keseluruhan. Sehingga niate niku ngenyangi poso niku mawon yo abot, salate bolong-bolong, jamaahe bolong-bolong, jumatane bolong-bolong. Niki krana mangkate Islame ora saka ati yang dalam, betul? Ning nek mangkate saka ati krana wis dadi ugeman, kula yakin tanpa dikomando sekalipun insya Allah berangkat dengan sendirinya. Nek wis atine seneng tambah ngilmune, betul? Oke. Niki mengke ngajine nganggo seni napa tausiah mawon, Bu? Nganggo seni nggih. Pun ngantuk napa dereng? 17 Agustus dina kamardikan wong poh ngrancang gelar pengajian. Ngundangmu balik sangka Magetan, putra wali grupe solawatan. Tondo syukur maring pangeran. Merdeka, Pak. Merdeka semangat dong, merdeka kok. Merdeka opo? Merdeka yo semangat. Kerusak-kerusak neng damenan timbang kemresek, ayo pengajian. Yo, tanggap nes dari nonton wayang neng alon-alon, bintang tamune Niken Salindri. Wong po rancang do guyub rukun tak dongane murah rejeki. Allahumma amin. Mulayu do disyukuri. Gawe pari aneh. Barepane jagung randu utang. Tapi pun ngaji kali kula rileks mawon Pak nggih. Wis ndak ada tekanan, ndak ada batasan dinding pemisah antara kiai karo wong abang, ndak masalah. Sing penting atine seneng, nek pun atine seneng ilmu ditambah. Si maune elek ben dadi apik, si maune Islame lagi KTP kudu Islam secara kafah. Allahumma. Nah, Islam itu ora angel, Pak. Gampang. Sampeyan dadi wong Islam ngeteki dosane lha mbok bebasane lir kadya untuk segara. Sampeyan duwe kesadaran atine pengen dadi wong apik, arek maca semelah, arek maca niku mawon wis Islam. Wong jaman semonten Islam abangan maca syahadat karan kiai, Pak. Nggih napa mboten? Islam jaman semonten mlebet ning tanah Jawa iso syahadat pun kiai niku. Terus gawe cakepan opone, pokoke seludurkan engko terus seludurkan jula-juli langsung remong.
Hah? Arep kuwi bareng. Iya to iki. Menyang kaliran watune umbah-umbah lali sabune. Aja nganti ilang wektune ngalah barokah men tambang ilmune. Allahumma bola bali kariniate mangan kelut gedang kluthuk mateng sacengkeh penyanyiku ngantuk lambene duwe segai murah sanjang sajarku rasa wis ora usah digawe angel-angel bagiane padha wis beres alhamdulillah mangan gethok lawe gereh nek wis ngantuk ayo ndang mulih piye to mosok ya ning ngantuk ora mathok ya Pak parikane ngono kuwi rung pas urung wayahe wis diganti si rodok pas iki urung wayahe niki mangan pecel lampuhe gereh nek wis kesel ayo ndang mulih wayah mulih apa dereng sampun beres tuku gethok menyang Magetan nek andingmu ning sing ngantuk jongkrokno pisan ora kenek ndonga ki ora kenek sing elek-elek kudu sing apik nggih. Nah, maksud digugah-gugah aja dijongkrokne. Bapak-Ibu sekalian ngaji kalau kali kula niku bebas mawon. Yang penting monggo kita harus tahu bahwa adab itu lebih tinggi daripada ilmu. Sampai berilmu tinggi, amalnya tinggi, ibadahnya tinggi, tapi tidak mempunyai adab, orang dianggap unggur, orang sopan santun, tidak terima oleh Allah amal kalian semua, betul? Nih, tapi sampai bebas nek ngaji lesen ngoten wis arep sembujung, arep sulku batok, senden gegere kancane gak masalah. Si penting adab lebih tinggi daripada ilmu. Sikile aja ditumpangne sirahe bature. Nggih to, nah niku ben duwe adab ngoten maksude. Bane sepora nganggur uji ketimbang nganggur alum terus turi putih ditandur neng kebon agung terus sing urip mulya aja
terus arek gambele menak ngene iki mikir rumah samu. Piye to iki? Ngrasakne apa mung sarwa ana omben sak meja nanging susune urung. Alhamdulillah Bapak Ibu sekalian, kurang menak apa Bapak Ibu sekalian. Pun sakniki detik niki saat niki dengan sedaya atine pun merdeka napa dereng? Sampun betul. Merdeka niku janjane napa to sing diarani merdeka? Merdeka kuwi mangkat saka atine dhewe-dhewe nek wis lepas saka penjajah, lepas dari tekanan apapun kuwi ayem tentrem jenenge ati sing wis merdeka. Ning sampean ati diparing kamardikan parisane Mbambae dhisik para pejuang, sampean nek wis ngaku merdeka kok hidup banyak masalah, penuh konflik, kurang syukur, isine mung sambat, isine mung resula, lalu merdekanya itu di mana? Lah niki sing karane merdeka sing hakiki nggih nika mangkate ayem tentrem diwiwiti saka atine dhewe. Nek atine dhewe wis merdeka tentrem kabeh sak keluargane dadi ayem tentrem. Mengke nek menapa niku sak keluarga ayem tentrem, masyarakat kiwa tengene sak desa dadi ayem tentrem kabeh. Mengke akhirnya munggah sak kecamatan, sak kabupaten sampai sak negara Indonesia kabeh krana merdeka mangkate saka atine dhewe-dhewe tanpa dikamandu iso keadaan menjadi negara sing ayem tentrem gemah ripah lo dinyawe baldatun thayyibatun warabun ghafur. Dadi ngalor ngidul petuk sedulur, ngalor sedulur ngidul sedulur, ngetan sedulur ngulon sedulur. Ning nek sampean ora tentrem urung merdeka, banyak masalah, banyak musuh. Kowe sapa ngalor ya petuk musuh, sapa ngetan ya musuh, sapa ngalor ngulon ya petuk musuh. Dadi yang ndi urip ini hanya musuh saja. Nggih napa mboten? Lah teng mriku sampeyan wis merdeka sakabehane banyak saudara, tidak ada musuh sama sekali. Ngalor petuk rezeki, ngetan rezeki, ngulon ngidul parenyanti bakal nemahi rezeki. Betul? Oke, Bapak-Ibu sekalian, niki mengke ngajine jenengan ngagem napa niku versine seni napa Bu? Selawatan napa tayupan napa terus putih napa dangdutan napa orek-orek? Dangdutan ya orek-orek campur. Pun karena tema saya siar agama tanpa ninggalne budaya. Betul? Tujuane agama ben maju, budaya ya tetep lestari. Dadi sithik-sithik bocah saiki ku ngaji pase saitik. Ora nate lakon, ora nate tirakat, ora maido pase nek ngaji ning dungane ora mandi. Nggih napa mboten? Beda karo wong kuno, dia paham nek ngilmu iku kalakone kanthi laku. Dadi ngilmu nek gak dilakoni, gak ditirakati, gak diriadohi padha wae arit ora tau diungkalake gablok. Betul? Lah piye wong lakon ora nate, tirakat ora nate, kok dungane arep mandi ki dalane saka ndi? Bapak Ibu sekalian, niki mengke acara niki dari pihak panitia tujuannya akan mengadakan penggalangan dana. Nah, niki penggalangan dana tujuan kita menghantarkan penjenengan, kalau buka atin jenengan mungkin agar semua ketika hidup diberi rezeki oleh Allah selalu mau bersedekah dan beramal soleh. Mumpung tiangnya tesih kathah niki mungkin nek pun ngadepi bar kok terus lagi penggalangan dana ora oleh duit. Nggih napa mboten? Ngeten. Carane sampean mungkin nek pas dereng kula wiwiti saking mriki. Pun sakniki dipikir bareng. Donya kuwi ra bakal langgeng selawase. Dina iki karo besok nasib kita tidak tahu. Karena rencana Allah dengan manusia selalu berbeda. Hari ini dengan besok rezeki pun tidak sama. Ning nek sampean sak wayah-wayah pinaringan rezeki karo Gusti Allah dang podo sedekah. Dadi sedekah kuwi ikhlas kuwi angel. Wong sedekah kok langsung ikhlas iki sulit.
Padha karo salat. Salat iki lagi salat kok langsung ikhlas, kok langsung kusuk, tidak mungkin. Itu perlu waktu, perlu proses, perlu perjalanan. Jadi nek anjurane tujane napa wong sedekah niki? Tasadaqatu tanfaul bala. Sedekah kuwi kanggo tolak bala, sedekah kuwi kanggo mapak rezekine dhewe. Dadi wong ning ali sedekah krana donya ora langgeng, nek duwe rezeki sak wayah-wayah ndang padha sedekah. Nggih, suatu saat kalau Allah memanggil kita, kita tidak usah khawatir. Karena ketika Kanjeng Nabi Musa kepanggilan kali Gusti Allah menanyakan amalan yang paling utama dan mulia, apakah ya Allah? Ya, Allah menjawab, apakah zakat saya, apakah dzikir saya, apakah sholat saya? Karena kalau sholat saya, bahwa sholatmu itu wahai Musa, itu hanya untuk menjauhkan dari perbuatan keji dan mungkar, sehingga orang yang mampu mendirikan sholat itu akan jauh dari perbuatan keji dan mungkar. Apakah dzikir saya ya Allah? Kalau dzikirmu itu hanya untuk mengingatmu, selalu mengingat kepadaku. Apakah zakat saya dan zakatmu itu hanya mensucikan untuk semua harta bendamu? Maka apa Allah yang mulia di hadapan Allah, amal yang paling mulia? Allah menjawab, yaitu sedekahmu. Karena sedekah Allah akan selalu menyertai kita. Jadi sedekah itu level paling tinggi daripada amal-amal yang lain. Bapak Ibu sekalian, seorang ahli sedekah gak neng ceritane kok saya melarat, saya angel uripe. Soale niku untuk menjemput rezeki kita sendiri yang akan datang. Mulane nek sing olah ahli sedekah niku sulit mendapatkan rezeki. Sekarang ngeten, dina iki karo sesuk rezeki gak padha. Sampai ibarat diberi rezeki oleh Allah, misalnya umpama nyambung sak cingkir kan. Sak cingkir niku sampeyan kerebekne yang kedung, sampeyan angkat yo tetep sak cingkir. Nggih napa mboten? Lah niku nek sak cingkir niku mboten ndang mangelongi, akan menjadi penyakit dan menjadi beban. Mungkin nek ndang mangelongi, sak wayah-wayah pokoke bekelongi. Mungkin Allah selalu memberinya. Dan kurang apa kemurahan Allah, kita semua dosa kita jalankan, apapun dosa kita lakukan, tapi Allah tetap memberinya. Betul? Nah, mulane carane ben ikhlas jos pundi? Ikhlas sing sak temene ikhlas ketika itu lupa sama sekali. Misalnya ini bar sedekah terus lali sama sekali, niki namanya betul-betul menuju keikhlasan yang hakiki. Ning nek bar ngamal, bar jariah kok terus dadak kon nulis, kon nyiarne, terus ganji sak nggon-nggon. Niku lha terus ikhlasnya di mana? Ning sampean nek ngenteni ikhlase sangka ati, ngampe mati ora kelar jariah. Nggih napa mboten? Padha karo wong syukur, arep syukuran kok dadak ngenteni syarat sing larang-larang. Gelem syukur nek wis di mobil, gelem syukur nek wis munggah pakate, gelem syukur nek wis utange lunas, gelem syukur nek anake wis dadi pegawai dan lain sebagainya. Lha wong arep syukur kok kaya ngono ragate. Nggih napa mboten? Syukur karo ikhlas yang imbang derajatnya. Lane keikhlasan ora usah dipikir. Anjuran saya, kalau ulama yang lain biasanya menganjurkan si penting sergep ngamal ora ketang sithik gak apa-apa, si penting ikhlas. Nek kula mboten, Bu. Nek tanah niat ngamal ora ikhlas ora apa-apa, si penting akeh. Lah nek ngenteni ikhlasmu lho kapan ngampe mati ya ora ikhlas. Nggih napa mboten? Si penting kapan rezeki lho, itu carane malah ikhlas. Dadi enggak berpikiran sama sekali wong donya ora langgeng. Pun sakniki nampen rasa mari sing derajat dhuwur, mempunyai nowe harta benda yang melimpah ora sameri. Kalau kalian percaya silahkan Anda bermaksiat, Anda menjolimi saudaramu, Anda berbuat sesuka hatimu. Tapi ingatlah hukum Allah itu tidak akan membohongi. Dan Allah itu pasti akan menagih kita. Ingatlah bahwa semua yang sehat pasti akan sakit, semua yang kaya pasti akan miskin. Semuanya ini akan jadi. Jabatan semua akan hilang dan orang yang hidup pasti akan mati. Betul? Nah, ini yang perlu dan padahal semua nikmat Allah yang kalian berikan kepada kalian semua di setiap saat, setiap detik tidak pernah berhenti. Awake dhewe nek diparing kesehatan, nikmat kesehatan tak ternilai harganya. Wong sehat ku mangan yo seger, turu yo angker. Gitu apa mboten, Pak? Nah, angkat junjung wae yo rasa yo kuat. Nek perlu banting bojone barang yo kuat. Nggih to? Nek sehat ngoten niku, nyawang apa wae yo cetha, kuping iso ngrungokne, irung iso ngambu ki bedakne ki soto apa telek iso bedakne. Dak pelayon ngalor ngidul kilu kan napa
bahkan beberapa kilo masih mampu. Kurang apa nikmati pangeran? Angin diserot sak bendina saben wayah ora bayar gratis. Banyu susumu di lantaran wong tuamu mbok rasane gratis kabeh, pintermu kabeh lantaran wong tuamu kabeh diragati wong tuamu, semua cash tanpa bayar. Betul? Dereng sakitmu, dereng sekolahmu dan lain sebagainya. Kalau kita merasa semua hidup ini serasa mandiri tanpa pertolongan orang lain, hati-hati. Lan sayangkara kepada anak-anak sekarang niki, kuwi nek rumangsa lair ora saka lemah bengkah lan kayu mlethek. Ngati-ngati semua dilahirkan dari rahim ibu kita masing-masing. Maka silakan kowe nakal-nakalo, bajing-bajingo, bangsat-bangsatno. Ning sekali kowe jangan pernah berani kepada orang tuamu. Betul? Saiki niku lho Bu, antara guru karo murid, wong tua karo anak ra ning bedane, getak-getak, ngongkon-ngongkon. Nggih napa mboten? Lah niki akhlak-akhlak anak sekarang niki ya memprihatinkan. Mila saking menika monggo wong sing paling pandai memuliakan orang tua, semua urusan kalian akan dimudahkan oleh Allah. Ning nek sampean ora iso mulyakne wong tua, lah mbok bondo mukeh, napa derajatmu dhuwur, suatu saat kamu tidak pernah tentram menghadapi kehidupan ini. Nggih napa mboten? Nah, kuncine Bapak Ibu sekalian, nek pengen tentrem uripe murah rezeki, kuncine jangan pernah mengungkit-ungkit keburukan di masa lalu. Cara basa Jawane, aja kulino ngunduh barang elek si kepungkur. Betul? Kok nek kapan urip kulino ngundat-ngundat barang elek si kepungkur mesti ora tentrem. Pun balik yang seni. Engko nek ra ngono kowe udat-udat ngantuk ki malahan iki. Seketa udutmu rokok apa iki? 76 kretek kayak rumah saku bayi. Mbok napa ngersakne lagu napa niki? Orek-orek, ayo Nduk, orek-orek. Nun sewu Mbah Lurah niku mungkin ngersakne napa jenengan? Pripun? Tobat versine Sony Jos. Oke. Pun monggo orek-orek. Oke. Bapak Ibu sekalian, monggo kita midhangetaken siir-siir Jawi, pesan-pesan murah lumantar saking kadang-kadang Nyu Putrawali. Inilah lewat seni dan budaya, saatnya yang muda bicara agama. Orek-orek. Sampur salajengipun Bapak Sutresno Lurah Praga. Iya, lu pengajian ku iso urek-urek bareng nek ora wong rancang ora nang. Wayah magrib di mare mati mumpung sik urip sing ati-ati. Por
Muhammad. Sallallahu alaihi. Lah niki panitia iki mau takon awalan saka kene. Nek kotake pundi niki? Kotake Pundi Jariah. Kula matur diawiti saka kene, nek ora tak dongani dhisik engko ke ra le duit. Kok wage arep gorene tak dongane. Lah aku isi omong tok ya ora cukup ngomong tok, iso ngomong kudu nyontoni ngono lho maksud aku. Mosok kiai nggur ngajak ngamal terus aku ora ngamal kudu piye to ki? Kudune kan ya nyontoni to nggih. Nah, wong aku wis nggo dhuwit iki mbuh receh-receh 2000 apa piye. Nggo kabeh kuwi kowe nek nggo Dik mbuh receh mbone kabeh grupe kudu ngamal. Wis ora usah mikir bayare pira ora masalah, sing penting. Lah ayo ngeten iki wis dicepakne kabeh. Bawa sini. Ya Rabbi nama budaro dasanya ya kulalah kunna nasatru jagat gelar nur Muhammad sallallahu alaihi ya Rabb kula nyuwun kanthi ridho panjenengan detik menika saat menika dalu menika ya Allah sedulurku ingkang kepareng rawuh fi hadal majelis ya Allah pian gugah manahipun ya Allah panjenengan antaraken manahipun supados tumuju dumateng ikhlas ingkang hakiki krana ridho panjenengan ya Allah kula nyuwun kanthi ridho panjenengan ya Rabb qabul sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Mandi nih. Ngeten iki kula dek mben niku wonten Ponorogo, Bu. Wonten Jambon niku ngantos niku piyambake niku badhe ngamal Pak Lurah namine Pak Lurah Dardi niku ya isin namung beto arta 100.000. Terus kepareng kabeh pun rampung leh ngamal jariah kabeh, ternyata niku ya pengin ngibane jam tangan arlojine iki namung senilai 1.100.000. Terus akhirnya enten piantun munggah teng panggung niku kula kali Mbak Lurah ken nglelang. Ternyata dilelangi payu 5 juta terus langsung ditambani dari hasil penggalangan dana niku wau. Terus niku sing setunggalin wonten salah sawise piantun sepuh napa niku nenek-nenek simpun sepuh menapa matur teng niku ngendikane kula mboten kagungan arta Pak Yai. Niki lha kula dolanan kula niku suwenge niku kantun sisih. Akhire kula cepet damel ngamal dos pundi. Insyaallah kepareng pun monggo nyumanggaaken tapi diniasi amardotilah pados ridani Gusti Allah nggih. Lah alhamdulillah pikantuk 8 juta lebih, Bu. Lah dalu menika wong sakmene mbane sampean waras kabeh sesuk arep mangan ya wis ora bingung. Nek nggur repot, nggur sambat sesuk diarep pangane kok raneng kuwi asline kebadut. Nek mati pangeran kaya ngoten iku. Sampeyan Siti Jayu ajeng napa? Yang kalian cari selama ini jok cilik mbok rewangi esuk tekan sore, sore tekan esuk, sikil digawe sirah digawe sikil. Sekali kamu berhenti menikmati nyerot udane pangeran niku. Hak milik jenengan sudah menjadi pemilik orang lain. Nggih napa mboten? Lha nek sampean kapan rezeki orang ngamal lah terus kapan sih belani awak kula jenengan siapa lagi? Padahal kabeh semuanya sing tampan, sing cantik semua itu adipan tertelan oleh zaman. Kabeh jabatan hilang maupun semua akan menjalani kehidupan setelah kematian. Kula nek nding rezeki ndang sedekah. Wong sing ahli sedekah luar biasa. Nek wong ra lati srawung, gak nati silaturahim, ra nati sedekah, engkuk mur kringkete dhewe. Gini apa betul? Nang ahli sedekah berbagai macam penjuru Allah memberikan dalane rezeki. Betul? Allahumma amin. Niki kula apike ngamal pinten niki. Ayo ora ikhlas ora apa-apa sing penting akeh ngoten. Niki tak cewarone kabeh. Wis. Ya ora patut-patute aku ya 100.000 ngono lah. Heeh. Ngoten nggih. 150 mawon nggih. Nah, ngene wis apik to. Dadi aku ki ora nggo romong, pemimpin niku, Pak. Nek mung ngomonge nunjuk kuwi, ning ora wani korban, niku mboten dadi, Pak. Lah mulane si penting kuncine kudu guyub rukun. Bapak sekalian, aku deparian tuku ondo nyang Medion, Komedion nyang Mojokerto. Karo tangga kudu sing rukun, nek ora rukun luwih becik minggato.
Lah iya kowe serve urip ijen kok arep ora rukun. Ndak ada hidup ini yang tanpa memerlukan pertolongan orang lain, tangga teparo ora mungkin gini apa mboten. Mesti butuhne tangga teparo. Mulane kuncine kok rancang nek pengen maju, kuncinya harus tetap bersatu. Awak dhewe mangan pancu kuncine kudu wani urunan. Lah awak dhewe ngger omong pinter menyampaikan ora kena nggo contoh ora jalan. Pinter ngomong mampu menyampaikan kena kanggo contoh wani korban, wani urunan, mesti dadi. Nggih napa mboten? Nah, nek omong tok ora wani korban ora dadi. Betul? Nah, biasane apa jak rembukan wis usule paling akeh ya kuwi mesti paling cetil. Apa meneh lha iki kesusupan modele setan-setan niku. Enten wonge teko. Ayo tukang syutinge kok nyuting ae. Jak urip angel setengah mati. Pun ora peduli sesuk kleh kerja sedina nggo ngamal. Nggih, digoleki apa awake dhewe sampean kula jenengan dikai umur urip tekan sakmene iki bejo-bejane menungso tak omong. Sing sugih padha mati, sing sehat padha mati. Derajate dhuwur wis tanpa kula nuwun hilang dengan segalanya. Awake dhewe wong elek ben, goblok ben, melarat ora masalah. Sing penting nek isih urip berarti masih ada kesempatan untuk berbuat baik, betul? Nah, ngono ae. Iso-isone penting wong berbuat baik niku perlu waktu, perlu perjalanan. Jadi wong pengen dadi wong apik, wong iman, katutem duduk manis, berpangku tangan, berandai-andai terus napa niku hanya mengangan-angan terus mengucapkan bim salah bim abrakadabra aku dadi wong apik ora iso. Nah. Jenengan Pak nggih pinten? Nek kula nggih 100. Alhamdulillah. Lho. Kaya ngeten iki lho. Gaene matos sesuk dipangane ora dipangane mboneng ora mikir. Dubeng rene. Ayo. Nek ngamal kudu sing akeh. Ah ditepakne kena ngamal nanging ora kena jupuk kas lho. Iku nek ngamal jupuk kas tak goconi yo. Hah? Nah esoke ngene lho ditutut terbuka no dadi ngene ora ketok. Ngene tak 2000 yo misene wong wirang. Lah iya ditekeki urip piye yo. Diitung sakmene sak dempet sitok kok 2000-an tok iki. Ayo kabeh kene. Wis amplope rasa dibuka langsung plung nih. Aja sak dempete. Nah, yo ngono kuwi ngamal kok Inggris. Namun ngebon kok aja banter-banter. Ngamal kok susuk. Pun monggo, Mbak. Wis luar biasa. Pun nyuwun tulung nggih, mumpung ngedeng kesempatan nek wektu kita berarti masih ada kesempatan. Insyaallah kanthi amal panjenengan sami nggih barokah lil ummah. Allahumma amin. Pun dilanjut nika terus kali semua terus berputar di rampung nih nggih, mengke hasilna langsung dihitung bersama disajikan, mengke awake dhewe belajar dadi wong sing jujur lah. Wong jujur niku biasanya jujur itu membawa kesejahteraan, jujur itu membawa kemakmuran, jujur itu membawa perdamaian. Wong niku nek jujur paseh berbicara, lantang berbicara menghadapi siapapun tidak pernah gentar. Gini apa mboten? Ning nek ora jujur wis to. Matur karo Pak Lurah mesti pelo. Nah niki wong jujur. Tuku kelut. Tuku kelut karo timbangan. Tuku arit kanggo golek suket. Sasi mulut akeh sumbangan ra nyekel duit sirahe niki sasi mulut nggih akeh sumbangan apa mboten Bu? Mboten patek. Kathah nggih, berarti padha, berarti ya panen sumbangan. Pun monggo selawatan Maulanya sholli wa sallim
daiman abadan halal kami dikakui rilmatil Nabi Muhammad. Bon, kula nggak cakepan nembang dipedhot-pedhot terus selawatan bareng-bareng ngoten mawon nggih. Dadose syair kula ben gampang ditampi. Menjong peteng ora sida udan, bojo meteng ora celengan, arep utang ora jaminan, pikiran bingung ora karuan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin alillah. Tawassalam bismillah wa bihadi rasulillah wa kulli mujahidin di akhir badri ya Allah. Angkrem selikur dina bareng netes kok ora padha, ora beda sipate manungsa, ana sing becik ana sing Allah. La ilaha illallah al-malikul matul mulki Muhammadur Rasulullah shadiqul wadil amin. La ilaha illallah al-malikul matul mulki Muhammadur Rasulullah shadiqul wadil amin. Iwa bandeng iwake sepat, uang gendeng ora wajib salat. Iwak sepat tuku beras ning pasar Babat, wong sing waras wajib salat. Betul? Nah, wong gendeng kuwi ora wajib salat. Nek awake dhewe rumangsa waras ya kudu wajib salat. Mulane Bapak Ibu sekalian, adunya masraatul akhirah, donya ki tanduran kanggo akhirah. Sapa wong sing nandur bakal nduwe wong pakarti. Senajan to tandurane mung sithik babar pisan. Dawuh Allah dawuh Allah sapa wong sing ngamal senajan to mung sak bobot isine sawi, tak besar isine jarah, wa mal misqala dzarratin khairan yarah, wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Sapa wonge kang nandur kebecikan senajan to mung sak biji sawi bakal nampa ganjarane. Lan sapa wonge kang nandur keelekan senajan to sak bibite isi sawi ya tetep bakal nampa bendu lan siksane. Mila saking menika Bapak Ibu sekalian, donya tanduran aku akhirat. Sapa sing ora gelem nandur kebecikan aja ngimpi ngarep-ngarep besok mambu gandane swarga ning akhirat. Nggih napa mboten? Nah, mila saking menika jangan pernah berhenti berbuat baik dimanapun, kapanpun, dan dalam keadaan apapun. Syukuri apa yang ada, jangan pernah mengeluh, jangan pernah mengeluh dan merisau selain sebagainya. Karena pemberian Allah kepada kita itulah pasti yang terbaik untuk kita. Dan Allah menguji kepada kita, termasuk harta kita, termasuk anak kita, itu merupakan ujian dan cobaan. Inna aulan nasi wa'lamu annama amablukum
wa amlahum fitnatun. Kawruhana menawa anak-anak lan bondo kuwi kalebu pacoban. Dadi awake dhewe kadang mboten mesti nek anake wong apik tukul turunan sing apik dereng karuan. Kadang anake wong cilik, wong biasa duwe anak ya dadi wong sing apik, wong sing duweni budi pekerti sing apik. Kadang anake Pak Kiai, anake Pak Kaji gaene mendem ya pirang-pirang. Lah niku namine ujian anak termasuk bondo dunyane niku kalebu pacoban utawa ujian. Ning jenengan sah-sah menandang mata kelihatannya nampak melihat ladang orang lain niku kelihatan subur. Wong niku namung mat sinabatan, sawang sinawang. Janjane sedaya menika sibuk menjalani ujiannya masing-masing. Nggih napa mboten? Nah, wong niku. Mun lagune napa Bu? Iki genten ibu-ibu Pak jenengan mau njaluk orek-orek. Nah, terus sakniki ibu-ibu ngersane napa Bu? Selawatan nggih. Nggih, selawatan jeneng sapa? Bocah cilik-cilik apa bocah tuwek-tuwek? Wong sing cah cilik-cilik ora neng bocah tuwek-tuwek ya selawatane bocah tuwek-tuwek ngono ya. Nadane sepira? Bocah sampun keduren. Bocah tuwek-tuwek. Oke, keduren cak ngono kuwi. Bocah jejer elek sandangane suwe tumindake sandangane suwe tumindake luar biasa. Wong rancang jujur semuanya. Ya apik ya ngene iki kita tidak boleh lari dari kenyataan. Wong kuwi saya tuwek, saya akeh dosane. Nggih napa mboten? Beda karo bocah cilik-cilik, bocah cilik-cilik pertama orang yang mempunyai anak cilik, bocah cilik mendatang bayi pertama nyambung silaturahim, mendatangkan rezeki, mendatangkan kesejahteraan, kemakmuran. Cimaune ora tekan karo tangga nek ketok ngomong anak ya malih menyapa. Nggih napa mboten? Putrane sapa iki? Lha kan malih rakur to. Maune sirandate anak mboten saged niku. Mulane tambah anak rezeki, tambah rezeki janjane bener. Nek jek cilik niku ya nggemesake, dicewel pipine ya menggemaskan, mesem ya menggemaskan, diambung ya nyenengne, ambune wangi. Cobi nek wis tuwek. Jajal ae kon ngambung. Ambune pengu, ambune rokok 76 nek cah cilik-cilik krana urung kathah dosane, nek saya tuwek saya tambah dosane. Nah niku karena apa yang ada di raut wajahmu terdapat pula di dalam hatimu. Wong niku nek wong elek Pak raine kuwi ya pasuryane ya disawang sampai tidak bersahabat. Wayus liyane merengut ranate senyum itu ciri-cirine ahli neraka. Nek cilik-cilik ahli janah wong kuwi nyawang akeh senyume nyawang lha mbok nek wong niku akeh meseme lha mbok wonge ireng elek disawang ya demes Bu. Nggih, dan ini tanda-tandane ahli janah, wajah sumringah, tidak bermasalah, ketoke wis bangga ngoten. Tanda-tandane ahli swarga. Pun ayo lagune bocah cilik-cilik bersama putra wali. Pun ngantuk Bu? Oke, saiki kula ndalang nggih. Wis dicampur-campur ngoten. Mungkin nek dirungokne saka peragak kulon kuwi bingung sing ngrungokne ya wis ben. Kae tontonan ludruk apa napa kok nang orek-orek barang kaya apa wayang wis ben. Wong urip nek kulino ikut campur urusan orang lain mesti ora nate tentrem uripe. Wis ora usah mikir wong si kono-kono, sing penting mikir awake dhewe-dhewe mangkat tongkatine dhewe-dhewe ngoten nggih. Wis sampak. Soale iki wong peragak rung tau ngundang sak wayange dakwah to nggih.
anolat sang guru nabi mustikaning jagat kusuma panutaning umat irunun tindak lampahi kinarya suryaning alam rep sidem permanem perbawani ing madyaning Radi Tandra sumiwi cahyane rembulan anelaki lir kadya rembulan kang nedeng andadari dumeglu gimo imantaka kang ginebyur warna biru maya-maya saya ngimbuhi rat esming raturing dalu pratandha wayaning mangsa kala wis ngancik ditiwancining gara-gara janturan guru-guru ini wis sak puwenake ngene ora usah digawe angel-angel gara-gara apa to isining gara-gara primbon Jawa nate kandha menawa jamane wis tuwa contone akeh prawan lan randha sing nglairake putra padha duraka wani marang wong tuwa ngalor ngidul mung nyitak mala yen dituturi salah tampa mula sipate ora kaya sipate jalma menungsa ning kaya sipate raja kaya mangkono ya kalebu jumeduling prahara gara-gara jamane kalebu jaman wis akhir akeh wong padha lali dikir merga urip kokean mikir mundar-mandir kaya wong gara-gara kalebu jamane jaman kang bubrah bener salah ora pati genah wong sing kalah malah dikerayah mula ayo sing turu ndang digugah jalaran ana maling-maling akidah nek wis tangi padha nalinge ndang digusah bebarengan urip ayo sumende sowan ngalap barokah sowan kiai nuwun pitejah supaya kabeh kalebu digolongake wong ahlu sunnah wal jamaah kaya mangkono ya kalebu jumeduling prahara gara-gara jamane wis uwal sangka wirajat akeh menungsa sing ngumbar maksiat nguber derajat lan pangkat karepe pengen urip murwat omahe tingkat mobile mengkilat yen perlu bojone gara-gara jamane mulah kala bendu menungsa padha lali mituhu marang panguwasane pangeran Jalalu kalepe pengen urip murwat isine padha lumuh lurung ilmu sisine mung turu tangi turu ngajak padu gara-gara leh ndelok bal-balan bengi Arsenal karo MU bareng wis padu bojone mecucu kaya ngemput job ukuran 8 gara-gara gara-gara jamane kalebu jaman kang edan yen ora edan jare ora kaduman akeh menungso sing ngrasa Islam ning senengane mung nerak pranatan yen sinawang kaya tobat temenan si lanang kuplukan sing wedok padha jilbaban
agama mung kedhokan. Yen sinawang kaya-kaya tobat temenan ning jebule mung etoke gara-gara ora bakal ana kramungkan lamun to menungsa ora gelem lungguh ana kursine dhewe-dhewe. Sangka gedhening prahara gara-gara bakal tengko salah sawini jaman Gunung Jugruk Umop Jaladri lemah bengkah bantala rengkah angin sindung liwut mulai titah lir kadya gabah den interi kaya mangkono kang dumedoling prahara gara-gara mulawi sak medine yen budi pangeran paling duka marang titah jalma menungsa kang demen ngumbar dur angkara murka sirping gara-gara sinareng dumedoling para parepat santri punakawan gara-gara paripurna tandrane kanthi jumedoling para santri parepat punakawan hananggih kilarah Semar Gareng lan Petuk lan Bagong paripurna midha kucial ing pelataran masjid pondok pesantren Klampis Ireng sinaruing jumedoling para patpunakawan binarung unggeling gongso kang munyo angrangin candrane sinarengan sumiliring angin ya metu Petruk Pak Sallu ala Nabi Muhammad. Wes pengajian wis bubrah kabeh tatanane. Tapi maknane iki syarat dengan ilmu to Bu nggih. Nah, ilmune ada insyaallah bagi jenengan atine seneng, ilmune tambah, insyaallah iman takwane ya tetep tambah. Terus mengke berkahane bareng enekne pengajian tujuane kula nggih nyuwun tulung mengke sing ora akur karo tangga men dadi apik, simane gak nate srawung karo tangga, sing ora sregep srewang, ora sregep ngoten niku ben berubah dadi wong-wong sing apik. Lah tugas kula mengantarkan masa-masa peralihan ati jenengan ben dadi wong sing apik. Wong sing apik perlu waktu perjalanan, perlu proses. Nek pengen dadi wong sing apik ya kudu srawung wong-wong sing apik. Niku insyaallah mesti bedhe. Selama kula jenengan duwe niati pengen dadi wong apik, soalé nek dina iki urung wong-wong eneng sedulur sing urung apik kuwi ora masalah, itu perlu waktu dan perjalanan. Kadang dina iki enek sithik gaene mendem, enek si gaene selingkuh, judi dan lain sebagainya. Niku tidak boleh disesat-sesatkan dan biar bagaimanapun itu adalah saudara kita. Nggih napa mboten? Nah, iki Bu Bapak Ibu sekalian, mulane saelek-eleke menungso ora mungkin pengen dadi menungso sing dadi wong sing elek. Nggih napa mboten? Mesti pengen dadi wong sing apik. Lah nek dina iki urung apik, itu perlu waktu lan perlu bimbingan. Mulane urip aja fanatik babagan agama, sing ndek agama ya sing luwes, sing rahmatan lil alamin, piye carane iso ngrimo, iso ngajak apik dengan kata-kata yang ma'ruf, yang baik. Dengan sendirinya itu orang iso mikir, Pak. Nek pun pikir tanpa dikomando sekalipun pengen dadi wong apik, apik dengan sendirinya. Nggih napa mboten? Ning nek urung le hidayah, atine urung mangkat, urung terbuka, oh diomong ngono ngampek kiyaine ki amoh lambene ya tetep ora sudi nglakoni. Nggih napa mboten? Lah teng mriki niku Pak, tugas kula. Mulane ayo bebarengan belajar dadi menungso sing duweni ati sing apik. Niku mawon sik. Dadi jaminane ora kok apa mesti nek ngamale akeh, apa mesti nek kuwi derajate kiai tukang mimpin bidaan, tukang terang, apa mesti nek atine apik? Belum tentu. Kadang kiai ngomong tok nanging ya ora nate ngamal ya cetil pisan. Akeh laknatullah ngoten niku. Kadang wong bodoh tapi wis pengen ngamal ya ngamal, nyambut gawe
payah rewang ya rewang, tanggane slametan ya teko, tanggane kesusahan ya nglayat, tanggane mantu rewang sak rampunge, nggih napa mboten? Nek pengen seneng anak bojone nek oleh saiki ndang cak nyang warung bareng ngoten mawon. Wis penak urip niki. Lah Gusti Allah luwih seneng wong ngono kuwi, soalé kuwi pun praktek ilmu Al-Qur'an ketimbangane sing ngomong gedabrus ning ora kena nggo contoh. Nggih napa mboten? Nah, wis saiki pangeran gak butuh wong pinter, pangeran gak butuh wong derajat, pangeran gak butuh wong sugih. Butuhe pangeran sapa nalika dikeki nikmat urip sing gelem sujud. Menak tau sujud nih, wong sujud ora terus-terusan sujud. Sampai nek sujud kaya sujudnya malaikat nek sujud-sujud terus sak matine ora mungkin kuat. Awake dhewe kaya ngoten niku, Pak. Ada kesempatan tersendiri. Dawuh pangeran, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Esuk ora bakal nyipta jin kalawan manusa kejaba siji manembah. Pun nek ngampe urip ora manembah, akhire awake dhewe eman-eman Bapak Ibu sekalian, hidup hanya satu kali. Hidup itu tidak secara kebetulan, tapi hidup itu perlu sebuah pilihan. Kantun jenengan niku ujug urip nek uripe dikek urip nikmat Gusti Allah kaya ngene akeh niki, terus wektune kok dimumpung tek dienggo cangkrukan, nggo delok HP, nggo jagongan nyang warung, roh-roh umur wis 62. Wah, bahaya niki. Bahaya niki, nggih napa mboten? Lah ampun ayo wis sak elek-eleke wong ora apa-apa, sak goblok-goblok wong sing penting rasa meri dari liyan, rasa meri derajat liyan, syukuri apa yang ada karena itu pastilah yang terbaik untuk kita. Betul? Nah, ampun, saya selalu menyampaikan jangan pernah kalian memohon agar dijadikan orang yang pinter. Si penting walaupun tidak pinter mohonlah menjadi orang yang jujur. Karena orang jujur itu pasti orang pinter, nek wong pinter itu belum tentu kalau jujur. Biasane wong pinter niku kena godane setan gampang keblinger, nggih napa mboten? Nah niki wong pun sakniki kula tak tekok. Sing napa niku sing rusak tatanan hukum iki wong pinter apa wong goblok? Wong pinter to nggih? Sing meresahkan masyarakat, sing bingungne masyarakat iki wong goblok apa wong pinter? Wong pinter to nggih. Lah wong goblok wong mikir nasibe wis bingung kok. Kok mikire masyarakat niku wong goblok. Semuanya wong-wong pinter kabeh. Termasuk apapun wong pinter. Lah wong pinter nek mboten ngati-ngati selalu kena godaan setan maka akan menjadi keblinger. Mulane sing apik ayo dadi wong goblok tapi goblok sing barokah. Lah teng mriki niki dadi wong goblok sing barokah niku angel, Pak. Mulane nek dadi wong pinter ora usah meri dadi wong pinter. Kabeh itu wong pinter. Ning wong pinter krana ilmune napa ora ning manfaate tidak paham dengan bahwa adab itu lebih tinggi daripada ilmu sehingga hidupnya akan menjadi buta. Walaupun sudah menjadi pejabat sekalipun bijaksanaannya tidak pernah pro dengan rakyat. Liyane nusahne rakyat enggak ada lagi. Nggih napa mboten? Tapi memang bayang nih, negaranya awak dhewe prihatin Bu. Sekarang tapi memang bayang nih, kabeh dari lembaga napa mawon. Polisi banyak yang korupsi, TNI korupsi, kepala daerah korupsi, para menteri korupsi, lembaga-lembaga di bawah semuanya korupsi, termasuk wong cilik-cilik barang melu-melu korupsi krono diwarai. Dan semua itu harus kabeh kaya ngoten niku. Termasuk sing kanggo kiblate manembah barometer ukuran agama kita, menteri agama juga korupsi. Nggih napa mboten? Wis pirang periode milih menteri agama ora nate bener Indonesia tak omong. Nggih napa mboten? Lah terus si dinot ki sapa? Lah menak manut aku menak. Ayo nek manut aku menak wae. Aku iki kiai goblok tapi pede ku setengah mati. Mesti uripmu tenang wae. Wong aku ora kena dituntut apa wae. Aku misalnya ngaji ning kene sekian menit sekian jam bares ndak mau tahu. Kula nek ngaji dimanapun Pak, Bu, jenengan ibaratnya kula ndulang bayi. Tak dulang yo jekolu terus tak dublak terus. Neng nek didulang wis mutah berarti wis wareg ngoten ta nggih. Nah, niki kira-kira wis mutah urung? Piye wong saiki jaman akhire jak ngaji halus-halus nalah wis ora teko nggon. Mun sakniki model kula mboten saged ngaji halus, Pak. Kula niku nek ngaji kasar, soalnya kula senes keturunane bangsa halus. Kulane kasar sing penting ya gampang ditampi ngoten mawon nggih. Lah nuturi wong saiki nek nganggo basa halus-halus iki padha karo digawane palu cilik ya rampan.
Lah nek jalukane yo kedigane gandhen apa amer mesti tejas tenan ngoten. Mpun saiki wis amer wis metu, gandhen wis metu. Saiki hiburan lagi. Lagune napa? Mpun nek lewat seni ngeten iki nek wisale kula riki mboten membahas seni. Mboten membahas seni tandingan niku, Pak. Paling sampean 3-4 jam niku pun ngempet, Pak. Lah nggih, nanten bungkuk mun ngantuk pinten jam kuat setengah jam. Lah nggih, nek namung ngomonge tau sia-sia angel niku sambung komunikasi ati kula kali ati jenengan niku lho, Bu. Siangel niku banyak orang pandai bicara nek ora iso sambung ati karo ati. Ning nek ati kula kali jenengan pun saged sambung, apapun yang saya sampaikan pasti mudah diterima. Nggih napa mboten? Ning nek wis ora tetek sambung, alah teko wis ngresula. Nyawang kiyaine wis blenger. Bingung nek jak ngaji bingung lah golek butulanku metu ndi ngoten. Ngoten iki roro nggon rungokne dalil tok wis kuping panas dodo ampek. Musik. Nun sewu, kula niku wau kula ngaji kula niku tanah kiai rada mbeling buter ladenane nggih angel. Panyuwunane napa Mbak Lurah? Obat. Jenengan request nderek nyanyi piyambak Mbak Lurah nggih. Yo, mening Mbah Lurah wani nyanyi. Mbah Lurah niku wajib biasane napa niku kersa nyanyi itu Mbah Lurah niku. Kersa lho Mbah Lurah. Mohon monggo teng mriki. Nggih kersa kok Mbah Lurah. Mbah Lurah pilih nyanyi napa nyawer? Lho piye iki? Niki dua pilihan yang harus dipilih. Nah, jadi sebagai lurah yang baik dan bijaksana harus memilih salah satu. Nomor 1 menyanyi, nomor 2 menyawer. Setuju? Setuju. Kowe ki penyanyi adruh kok endelmu yo ngono. Lah kula ki ya wakile Mbah Lurah. Niku mengke berarti nek nyawer mboten nyanyi, nek nyanyi nggih nyawer, ngoten Mbak? Ngono. Wis kowe tekek tunggal segowo. Niki tanah temruwet. Nuwun sewu Bapak-Ibu sekalian, niki wonten informasi saking panitia bahwasannya pendapatan penggalangan dana pada malam ini terkumpul mendapatkan 4 juta sebesar 4.691.600 rupiah. Alhamdulillah. Golek dana sakmonten iki nek mboten kula cara kula apusi kula jak napa niku ben dadi wong sing gelem jariah niku nggih kangelan Bu. Sampeyan niku wau upama ora keadaan ngeten iki wis arep ngamal saya uripe setengah mati abote. Nggih napa mboten? Lah teng mriki niki mulane saya yakin jenengan mongko mangkate wis kula buka atine wis siap menerima, wis dipikirne atine napa sak somone sing dalam akhirnya ya tetep enggak ada rasa iman, tetep ikhlas tok isine. Nggih napa mboten? Nah, si digoleki apa awake dhewe? Pun. Awake dhewe sing sugih ya padha mati ae. Wong nggonku niku, Pak. Donya kuwi ora njamin napa iso bahagia urip ning donya. Kuwi lagi ning donya apa meneh ning akhirat. Contone akeh wong panekan iki napa niku anggota dewan, napa niku sing setrin wis sinden kondang. Ngoyo ngono kuwi ya mati gantung. Tapi mari sok ngono. Lha kalah karo wong cilik-cilik mendina dipangane repot gane mur kerja pacul awak kesel saiki ngleyeh ya iso ngorok. Pijetan karo bojone. Kaya ngoten niku wah penake wong kuwi. Lah urip iki tergantung cara mensyukuri awake dhewe. Pun lagune napa? Niku mau. Tobat ngesaki Mbah Tobat monggo jumeneng piyambak Mbah Lurah. Engko ndak tak celuk nggih. Monggo Mbah Lurah tindak mriki sampun wegah dereng hadra insyaallah bakal barokah Mbah Lurah. Ya ampun. Jane niku nyanyi mawon lho Mbah, putra wali niku mboten niki lho. Kesane kok piye ya? Kase pun kathah lho Mbah, Mbah Lurah. Mboten sanyawer. Wong graya
golek ampun Alhamdulillah. Mbah Lurah Ngene iki pangapunten. ngono kuwi yo gedene dana to. Iki nyadong kiai ini kuwi malah yo dadak Kula ki jalunan. jane iki namung guyon, kersane Mbah Lurah niku nyanyi. Kasih putra wali pun kata lho Mbah, ya ampun ra enak kula. Wis dimenak-menane. Pun Bapak Ibu sekalian, wis pun samu barang niku nek diniati mangkate ati sih kelas kuwi mboten enten barang si Allah bareng semuanya wis lillahi taala ngoten mawon nggih. Pun monggo sakniki. Monggo lagune minangkani pambudu saking pepeden kula Simbah Lurah Sutresno ngersakaken lagon tobat. Tobatnya tobat versi Sony Jos. Sony Best apa Wali Band Sony Jos kuwi enten. Apa Wali Band? Ya tobaté Wali Band kuwi. Wis manut sing ngiringi. Kabeh dilayani, ya Sony Jos ya Wali Band. Ben puas Mbah Lurah. Nonen no. Wonten pamundutan malih, Mbah. Niki saking Mbah Kung kidul mriki ilir-ilir. Ngaten nggih. Kanthi bebinga 125. Alhamdulillah. Ilir-ilir. Mbah sinten asmane, Mbah? Mbah Sugimun. Mbah Sugimun. Nominalnya berapa itu? 125. Kuwi ki kowetoke wis kabeh sak ning sak Niku dicaruk. wonten kupluk didalne sedaya. Masyaallah kaya ngoten iki. Wong ngamal ora mesti nek wong sugih terus sergep ngamal dereng karuan, Bu. Ketika itu wong sing uripe sing barokah. Setiap ning kesempatan ngamal ndalah selalu bisa. Niku urip sing barokah, umur sing barokah. Soalnya umur niku ajal niku datangnya kita semua tidak tahu. Sak waya-waya kula jenengan dikersani karo pangeran, nyawa kita dicabut, kita semua sudah standby, ndak usah khawatir. Jadi anane kula jenengan takut kepada kematian karena terlalu banyak masalah yang belum terselesaikan. Betul? Nah, wong nek ora ada masalah urip iku ora napa digawe angel, digawe penak, mau digawe relax, digawe enjoy. Monggo lagune apa, Mbah? Nggih, tobat versi Wali Band punya. Piye to, Mbah Lurah riyen nembe ilir-ilir nggo Mbah Kakung ngono lho. Ilir-ilir karo tobat kok dibarengne. Nuwun sewu kula niku Kyai rada mbeling, umpama kula arep ngaji ngerokokan mboten napa-napa to nggih. Bebas kula. Karo sekaligus ngomong ibu-ibu niku lho, Pak. Bu, sampean nek kakunge kuwi gaene tanah ngerokok nggih disadari nggih awake dhewe dimaklumi pun sakniki dipikir sampean nek tanah niat pengen bebrayan kuwi golek ridane Allah nderek sunah Kanjeng Nabi sampean kok iso tresno karo bojone iki nek ora tanah tatanane pangeran tidak mungkin nggih napa jenenge judul tanah Gusti Allah lha nek garwane jenengan misale derajate mung kerja kuli bangunan napa tukang maduk ge hobine mung ngrokok sampai nek pandai ngerokok, bapake ngerokok ini pamane sedah cedhut madhep ngidul terus ngetokne keluk karo ngesas-ngeseng ngoten niku aja diseneni. Wong hiburane ya mung kuwi. Lah piye sampean ku nek wong perkara ngerokoke mbok nggo masalah, engko nek bojomu selingkuh malah seneng karo wong wedok liyane terus malah gaene main, gaene judi dan lain sebagainya kaya ngopo susahnya. Wong hiburane ya mung ngerokok kuwi paling rokok ya murah-murahane jenenge wong desa. Ora nggih to? Lah aja kok wedok kowe menak rokok sadha mbok mut-mut mbok isap-isap dhewe. Lah kene iki blonjo murah jaji kaya nek wis beras mundak, brambang mundak, uyah mundak apa-apa mundak. Roro teko esuk nangkring ngombe kopi. Aja ngono. Tak omong. Nggih. Nah, pun sampe dijodohne karo pengen. Lah mbok bojone lampe lho mbok ireng kalau mbok merongos sing penting pengiran kesane wis ditata karo pengiran jodohmu seperti itu. Lah sampean ora iso arek kaya apa elek kaya ngopo sampean arek dadi ngelih kodrate sebagai wong lanang ya ora iso. Wong lanang begitu juga, wong lanang gagahe kaya apa, ampuh kaya ngopo, kelakone kaya tumisake wong wedok, kodrate wong wedok tidak mungkin bisa. Nggih napa mboten? Nah, wong wedok niku Pak,
Lah mbok awake sambat awang ki ati greget bar kerja matun bar kerja tandul kono kene pilingane koyok ngarep mburi. Kuwi jenenge umbah-umbah maso nyetrika ngedus anak kuwi tetep dilakoni. Nggih napa mboten? Nah nek wong lanang apa iso ngono ora iso. Lah teng riku wong lanang karo wong wedok tetep selalu berbeda. Lah dengan perbedaan niki artinya membawa berkah tersendiri. Lah terus jenengan niku saling menyadari semua saling kekurangan dan saling tolong menolong. Terus dengan alasan apa alasanmu kok tidak saling mencintai? Niku alasanmu apa ndak ada sama sekali. Kita harus saling menghormati, saling kasih sayang dan mencintai. Urip niku malih kepenak lah tekane rezeki kuwi barengi tentreme ati. Ayo musik. Pangeran
Muhammad. Alhamdulillah niki senajan to namung sak pupuh Mbah Lurah nggih sampun kula aturaken pamundhut jenengan wujudipun lelagon tobat versinipun Sony Jos. Tasih wonten pamundhitan saking simbah kakung sinten mau? Mbah Sugimun ngesak lagu napa mau? Ilir-ilir. Lah, ilir-ilir versine Putra Wali niku kuwatah, Pak. Padha ilir-ilir, padha sluku-sluku bathok niku guarepane kula benten-bentene, Mas. Karena dipun arasmen malih tidak seperti lagu-lagu. Awake dhewe nek namung pinter tukang jiplak, tidak mempunyai jati diri. Lah awake dhewe wong Jawa tidak boleh hanya menjadi penonton, kita harus menjadi pemeran, kita harus berdiri di atas kaki kita sendiri, jangan bersandar berdiri di atas kaki orang lain. Dadi wong Jawa ya kudu diakoni dadi wong Jawa, cara ngajine ya nganggo sarana budayane wong Jawa. Nggih napa nggih? Nah, ora kok semeken nggo budaya asing akhire ya wong ora sesuai karo menune wong rancang ya ora masuk to. Ora masuk wong selawatan misalnya nggo sapa budaya saka Timur Tengah terus kabeh budaya seni itu semua indah tapi belum tentu membawa berkah. Lah sing apik seni kena kanggo sarana napa menyampaikan dakwah ini seni sing paling indah. Nah seni terus munyer malah sing mumet sing nonton lho. Nggih napa mboten? Lah nek kupinge wong Jawa ngrungokne ngeten kan pun benten melih sesuai nek wis keneng napa niku sesuai dengan menunya yang konsumsinya insyaallah mudah diterima. Wis ayo lagune ilir-ilir sini. Ilir-ilir si Cak Nun. Yo. Monggo. Allahumma ighfir lana ya Ghaffar ya Ghaffar. Allahumma iftah lana abwaab ar-rahmah. Allahumma iftah lana abwaab al-karam. أبواب النعمة أبواب القوة وأبواب
وأبواب الخيرات وأبواب الخيرات وأبواب اللهم اغفر لنا يا غفار يا غفار يا غفار يا غفار. Bagaimana Bu? Sudah ngantuk? Masih semangat? Alhamdulillah, alhamdulillah masih semangat. Bapak-Ibu sekalian, inilah hadroh termahal sekabupaten Magetan. Mulane sampean arep ngundang Putra Wali, pikir-pikir dulu. Menan mulai tak promosane, ini hiburan bukan sembarang hiburan, tapi hiburan yang membawa keberkahan.
Barang siapa yang sudi menikmati dan mendengarkan, insya Allah akan mendapat ganjaran. Allahumma. Ini seni bukan sembarang seni, tapi seni untuk menata hati. Barang siapa yang mau mendengarkan dan menikmati, insya Allah akan berkenan di hati. Maka dari itu Bapak Ibu sekalian, berkah doa restu dari Bapak Ibu sekalian, khususnya yang berdomisili di Pragak Parang, berapa kali merawuhaken putra wali, ternyata akhirnya menjadi sebuah asikoh talinya persaudaraan. Dari mana? Tambah lagi, lagunya apa? Serampat. Ya. Bon rapopo ya Allah. Selawat Badar. Terus dikantos ultra serampat. Wis alhamdulillah. Bon Bapak Ibu sekalian, lagu selawat Badar niku mengke kula paring irah-irahan lagune bedane kandang karo omah. Lah niki maknane napa niku maknane tandur niki namane sair-sair kula niku wau duwite numpuk wadahe koper kasure empuk turune angker tumpakane mercy kaya selebriti nanging sayange bondo lehku lemahe bengkah pagere deling lemah bengkah gubuke miring ning sing jero manungsa iman iku jenenge omah dudu kandang. Napa niku pagere traso jogane traso pagere ukir jerone sapi sejinah ning sing jero niku nek sing rusa wong ora iman iku jenenge kandang dudu omah. Ayo tanjakne bedane kandang karo omah terus di selawatan. Salam
Sallu ala Muhammad. Nggih Bapak Ibu sekalian, saking para jamaah ingkang minulya, tema yang inti adalah napa niku menyambut HUT RI yang ke-81. Bapak Ibu sekalian, keneng ngopo saben-saben mengadakan perayaan hari ulang tahun di negeri kita kok selalu mengadakan berbagai macam lomba dan tidak kalah dan tidak selalu ditinggalkan, yaitu namanya panjat pinang. Eneng dindi rata-rata mesti eneng penekan jambe ra ngoten nggih. Lah niku sak temene niku mboten ngawur, niku sebuah pertanda ada filosofinya. Jadi sesungguhnya di atas sana itu hadiah yang luar biasa dan kita mau merdeka tidak hanya diraih, diangan-angan dan berandai-andai saja. Tapi kita harus bersusah payah mengorbankan dengan segala tenaga, pikiran dan lain sebagainya, bahkan nyawa sekalipun. Lah maka dari itu setelah pengorbanan itu berbagai macam sudah dikorbankan, maka Allah akan memberi karuniana yang namanya kemerdekaan. Jadi nek mau ngarep-ngarep awake dhewe merdeka niku selamanya mboten nate merdeka. Ibaratnya filosofi jenenge penekan jambe panjat pinang niku. Arep golek hadiah sing ajine gak sepiro. Niku ngampe awake direwangi, kadang wong tuwek-tuwek melu pelurutan, kadang yo napa niku sirahe dipanci kancane nggih to. Kadang katoke mlotrok, kadang nek ibu-ibu kadang BH-ne bareng dipancali kaya ngoten niku. Lah ini pengorbanan berbagai macam, bahkan nyawa taruhannya seperti itu. Itu sebuah filosofi menggambarkan agar diingat oleh anak-anak sekarang yang sudah merasakan kemerdekaan ini sehingga menumbuhkan jiwa patriotisme yang kuat, menumbuhkan jiwa semakin cinta tanah air. Dan itu suatu bentuk kubul watoni minal iman. Cinta tanah air itu sebagian dari iman. Lalu setiap mengadakan acara PHBN biasanya diadakan di pentas seni, pentas panggung dan berbagai macam budaya kearifan lokal itu dipentaskan. Tujuannya nopo? Tujuannya untuk lita'arofu, saling mengenal. Niki nek jenengan misalnya mengadakan olahraga anak-anak, ibu-ibu, bapak-bapak dan sebagainya. Tujuan ini menyambung silaturahim, saling mengenal. Sehingga misalnya anak putune nek dipentas ning panggung, wong tuane, bapake, mbahe, buleke, bude semua ikut terlibat. Terus akhirnya kita semua saling mengenal, paham, oh berarti kae putune kae, kae anake kae, iki mbahe kae, ngoten iku saling mengenal. Ning nek mboten pernah mengadakan event-event seperti niku, kadang gandeng trite saya ora kenal. Nggih napa mboten? Tujuannya niku mboten ngawur, tujuannya ben saling mensupport, saling padha guyub rukun, saling mengenal antar satu dengan lain. Awake dhewe silahkan Anda bergaya seperti hidup orang kota, tapi menawi saged budayane ya tetep budayane wong Indonesia. Lah mengadakan event seperti ini pertama yaitu adalah kalau tidak bisa merayakan dengan harta bendamu, dengan memeriahkan berbagai macam hiburan, tapi paling tidak mendoakan para syuhada, para pahlawan, para pejuang yang sudah bersusah payah berbagai macam apapun dikorbankan semua demi anak cucu yang akan datang. Terus saat ini kula jenengan wis tinggal merasakan terus karek ngisi kemerdekaan. Kalau pengisian kemerdekaan ini dengan hal-hal yang negatif, kita tidak bisa amanah menjalankan amanahnya para nenek moyang kita. Nah, sebuah bangsa yang besar adalah bangsa yang bisa melestarikan budaya nenek moyangnya. Nggih napa nggih? Nah, silakan Anda hiburan berbagai macam, tapi jangan sampai salah memaknai arti kemerdekaan ini. Nah, sekaligus yo kadang diadakan yo hiburan lain sebagainya. Paling tidak untuk tandingan keseimbangan dalam hidup ini ben ora bubrahe nemen, ada kendali eneng sekringe mengadakan event-event seperti ngeten iki. Betah-betah nom Karang Taruna, anak-anak muda itu termasuk tulang punggungnya negara. Kalau mempunyai ide-ide yang bagus, nanti akan dilihat dan ditirukan oleh generasi-generasi adik-adiknya yang akan datang. Gini mboten? Mungkin kakak-kakaknya pemuda kabeh kakarpe dhewe gak kena nggo panutan. Lalu generasi yang akan datang itu seperti apa? Lah ini hancurnya negara kita. Kalau saking menito, kita sebagai orang tua yang pertama harus menjadi uswatun kasanah yang baik.
kita semua tidak boleh mengucapkan sepatah kata pun sebelum kita menjadi suri tauladan yang baik. Karena semua ini tingkah laku kita, ucapan kita, semua akan dilihat dan didengarkan oleh anak. Dan itu akan mempengaruhi psikologi anak. Gini apa? Gini, Bu? Nah, tenggerikin. Mulanya jam pinten niki? Setengah 10 kuwi jam bosok ya. Jamku anyar iki. Jam piro iki? Jam niki jam setengah 12 punjul 2 menit. Ya. Niki mengke ngantos jam pinten Bu ngajine? Pun ngantuk napa dereng? Lah wong kok rancang kok ora ngantuk ki panganane opo? Mbok niki mau lagu wong Jawa wis disumet karo. Nah, pun awake dhewe kula ndek lagu aransemen baru, lagune asli wong Jawa aja ninggal Jawane. Oke, dirungokne sareng-sareng nggih ngomong niku diamati syair-syairnya mengke supados kula jenengan selalu menapa niku cinta dan tresno karo budayane awake dhewe. Dan kita harus mempunyai self integrity, kita mempunyai jati diri. Nek wong Jawa kita harus diakui menjadi orang Jawa. Kados kula niki asik Kyai Jawa nyel. Jadi ora campuran liya-liya. Ciri-ciri kasih ngeten, Bu. Seorang pedagang didengar dari kita, ciri-cirine wong si ora wong Jawa, karaktere wong Jawa, mesti penampilannya sudah lain. Mangketene. Kok penampilannya ora kaya wong Jawa, mesti dia ada di balik raut wajahnya pasti mempunyai nilai yang tidak baik. Ciri kasih wong Jawa seperti ini. Malah saiki mau akeh wong penampilannya ketoke suci semua serba putih, napa berjilbab, bermekeno dan bersorban, berjubah dan sebagainya. Tapi belum tentu dia itu betul-betul orang yang bersih. Ayo ciri-ciri kasih, sampai ngerti gambar Dajjal. Segi 4, matanya 1. Orang seperti itu, penampilannya ora kaya wong Jawa, wis sanepane Dajjal, Pak. Betul? Wis awake dhewe disyukuri wae dhewe. Lah ini budaya awake dhewe ya nganggo batik, ya nggo kuning, ya nganggo blangkon, bebetan sarung, nganggo baju koko wis berbagai macam. Lah inilah berbeda-beda, tapi satu negara itu adalah budaya Indonesia. Enak tuh wong Indonesia. Mulane Islam teko ning tanah Jawa wis penuh dengan budaya. Wong Kanjeng Nabi rong lahir niki lho. Indonesia penuh kerajaan wong sekti kabeh. Awit zaman Putri Sima berdiri di negara Kalingga, negara napa niku kerajaan Pejajaran, Serambi Mekah, kerajaan Pasai semua. Jadi luweh tuwek negarane awake ketimbang lahirnya Jazirah Arab. Nggih napa mboten? Contohnya tinggalan sampai sekarang banyak, Pak. Orang-orang dulu nih hebat kabeh krana gentur tapane, gede lakone, gede tirakate. Tinggalane bocah-bocah saiki dirasakne disawang oleh mata-mata anak sekarang. Contohnya Prambanan, Candi Prambanan, tinggalane mbahe apa oleh gaya awake dhewe. Tinggalane mbahe to. Iki kan kaya ngoten niku lho. Sangka ampuhe lakone mbah-mbahe dhewe. Pun ayo lagune wong Jawa aja ninggal Jawane. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Mun sakniki donga nggih. Nah, nggih ketok ikhlas tenan ngoten maksude. Nek gadane senenge mengke nek kula napa niku karep kula nggih pengin kuwatah, pengin dangu wekdal kali jenengan. Ning kula jenengan niki badhe kados ngapa benjing niku nggih gaduhan pakaryan. Lah sakniki wong urip niku diparingi nikmat urip tujuane namung satu ibadah. Termasuk sesuk kerja yo kalebu ibadah. Lha nek sampean wis kerja berarti wis ngibadah. Ning ibadah niku sampean nek kerja oleh gaji sithik kowe aja susah, nek oleh akeh aja bungah. Rezeki kuwi wis jatah. Mengke sampean ditakdirne karo pangeran dadi wong melarat kuwi ya ora dosa. Nek takdire pangeran jenengan dadekne wong sing sugih kuwi ya ora wajib. Nggih napa mboten? Nah, dadi urip iki apa wae, si penting iso bersyukur nyang pangeran. Wong syukur ki syarate gampang mawon. Samu bareng tumindak diawali maca basmalah, diakhiri karo hamdalah. Napa mawon nek diawiti karo basmalah, akhiri karo hamdalah, insyaallah semua aktivitas di dunia ini masuk dalam ruang ibadah. Sakniki kula simimpin dungane jenengan sindere amin ngoten nggih. Nenek mboten mandi dungane kiyaine Magetan insyaallah sing luwih mandi amin panjenengan. Dungane pengen mandi napa mboten?
nek pengen mandi syaratnya enten sepisan sing nembe ngendikan si omonge leren kelojak ngemis nyang pangeran nggih terus sing dahar kendel terus sing kakung sing nembe rokokan takjak ndonga kender kok nggih nah wong awake takjak ngemis sampean arep matur yang Mbah Lurah ora wani ngrokok ngeten iki mboten wani awake dhewe monggo ngemis nyang pangeran awake dhewe senajan to kaya ngopo akeh dosane sing dilakoni ning pangeran tetep masih memberinya. Lah terus syarat si terakhir karo donga ya kudu ambekan. Nggih to? Niki syarat mutlak mboten kena ditinggalne niki. Bon tak niki syaratnya wong donga mekek babakan wasanga mandeng pucuke grana manupulake jonggolan mustaka. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidil awwali wal akhirin wa sallim barokallahu tabaraka an kulli sabatina rasulillahi jum'ain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Rabbana laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizum manaitum kharisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in talaw faqul hasbi Allahu la ilaha tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim. Ya Rabbana wa atina ma tatana ala rasulika wa la tusina yaumal qiyamah innaka latuliful mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Rabb innama amruhu ida aroda sayan ayyakulalahu kunono sadurunge jagat digelar Nur Muhammad besono fayakun ya Rabb. Kula nyuwun kanthi ridho panjenengan ya Allah detik menika dalu menika ratri menika ya Allah sedulur kula ingkang kepareng rawuh wonten menika majelis bihadal majelis ya Allah panjenengan paringi karomah panjenengan paringi maunah lan panjenengan paringi ilmu ingkang manfaat ngantos dunipun akhirat ya Rabb. Jangan angkat derajatipun, panjenengan gampelaken rezekinipun, panjenengan lancaraken usahanipun lan urusanipun ya Rabb. Jangan paringi wahyu katentreman, paringono akas waras kuat selamat, murah sandang pangan rezeki barokah, murah sandang pangan rezeki halalan thayyiban, pun paringono dados tiyang kang sugih bondo sing barokah, sugih ngilmu sing manfaat, sugih syukur, sugih tangga, sugih safakur, sugih sedulur krana ridho panjenengan ya Rabb. Kabulaken panuwun kula nyuwun sedulur kula slametenaken uripe slamet matine slamet donya slamet akhirate krana ridho panjenengan ya Rabb. Rabbana taqabbal dunga ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wa barik wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak sekalian, para jamaah ingkang minulya, meketan saha semanten nggih sadèrèng kula matur kunjuk saking para jamaah semuanya, tidak ada niat, tidak ada motivasi untuk menyakiti, untuk melecehkan dan merendahkan, melainkan kula bersama-sama menuju amardhatillah, bersama-sama mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Bapak sekalian, terima kasih atas dukungan kami segenap operator sound system yang sudah mendukung acara malam ini sampai penghujung pengajian malam ini, mudah-mudahan menjadi amalan yang hasanah. Bapak sekalian, segenap panitia kula ngaturaken kagem panuwun kang tanpa pami, mugi-mugi dados amal ingkang sae pikantuk pingalih dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, tidak lupa dukungan kami para YouTuber yang sudah mengupload, mengepost pengajian malam ini, mudah-mudahan bermanfaat barokah lil ummah. Bapak Ibu sekalian, semanten lan mengkaten kanthi atur jumpainten kula antelo tuku kopat nyang Kartosuro cekap semanten atur kula menawi lepat nyuwun ngapura nggih nyuwun donga sekedhap malih kula badhe nyuwun pamit amplope ndang Aku lu qouli hadza wastaghfirullahaladzim innahu was-samiul alim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mataraman yuk.